Mbak Winda yo. Arep nyamur dua ora ndek helm. Milih helm sik lah. Kok kayak suwo ngono nanti bawa ning mburi yo. Mbak Win. Mbak Win. Mbak Win. Nanti to wonge. Tak tilikan ning mburi lah. Win. Nanti to wong iki. Alah helme ning ngarep kan mau kayane. Mbak Win. Mbak Win. Nanti to wonge. Mawange ngeblak kabeh lho. Tak jikuk wae lah helme. Lah wong ora enek helme ning kene jikuk wae. Ben lah. Wak goleki wong. Lah nek pisang. Ya, balik. Ah mangan sik ngetok. Balik lah. Porah-porah wong goleki karepe. Wonge lho kebon gedang ya, Mbah. Go balik ae. Tuh, ora urip ya? Iki. Wah. Kayak enek sing celuk-celuk toh. Kayak suarane Mbak Nurul. Apa iya ya? Tak tilikane lah. Kaya Mbak Nurul mau ya sing celuk-celuk. Tapi ora enek wonge. Gek helmku ora enek. Gedangku aku entuk kok kebon mawar tak goreng. Sopo sing nggawa ya? Apa wong celuk-celuk kae mau? Sopo kae mau ya? Kaya suarane Mbak Nurul, kaya uduk. Gek ora gur nggawa gedang, tok wong kae mau. Kok gek dhuwit-dhuwitku barang ilang. Tak tilikane sik lah dhuwitku. HP enek, dhuwit enek. Ora enek sing ilang ih. Taliane gedang mau. Gedangku renek wong setandan wong. Helmku. Dek iki cerita nomor 2. Mbak Nurul iki mesti penggiane iki jan-jan. Ngono ya ora diparo gedang mau. Digawa kabeh. Wong kae kok yo eneng ae. Sidane ra sida goreng no aku. Ya wes lah.